Swara kurang permana ning wasesa ngungro ngungkrung sinten Mbak Mira? Nggih bendarane. Lah pripun? Kaya anggerene sinden anyar iki kena ngebahan iki. Nggih. Apik bendarane mbiyen enek ngungkrung sinten Mbak? Kirangan.
Putri Solo. Sing ra kompak iki kuwi lho, Tru. Kancane kompak Putri Solo. Lah kowe malah Putri Bojoku. Ora. Met. Iya, nggih. Luar biasa. Matur sembah nuwun ingkang tanpa upami. Wah, jan. Sowan wonten ing Gondosuli, wah. Nalika sonten wau kula sempat mbikak bau sastra. Yen suli niku saking tembung anak utawi putu utawi tedak turun niki yen digabung Gondosuli niku tegesipun batik utawa kaendahan. Dados desa Gondosuli menika papanipun ya endah penggalihe, endah atine, endah desane sing andadekake Pak Lurah amanah warga masyarakatnya penuh dengan barokah. Lah kuwi. Ngono ya, Tru. Nggih. Alhamdulillah isih ditenggani karo para pamirsa ya, Tru. Ya, Aku ora maido ning ndi-ndi nggon iki anggere sore limbukan. Dalange sapa wae, pelawake sapa wae sing nonton mesti full. Ya, wis ngendi ae. Lah saiki kudu dicek kira-kira bar limbukan ki piye. Lah kuwi, kuwi penting. Ya, mula nadyan to kaya ngapa lan kepiye dalange apik kaya apa, sindene cantik kompak kaya apa, penabuhe bergas kaya apa. Tanpa kehadiran penonton yang hebat seperti di Gondosuli, maka wayang pada malam hari ini sama sekali tidak ada artinya apa-apa. Ya, bener kuwi. Ngono kuwi. Mula didongake sing kepareng mirsani nganti tutuk lakon, dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng anak putunipun. Amin ya rabbal alamin. Sowan komplit ya, Tru. Nggih. Para kadang-kadang saking mangesti darmaning kabudayan rahayu. Nggih. Mangesti darmaning kautaman rahayu kabudayan. Nggih. Jangkep sowan mboten wonten ingkang cicir. Nggih. Para kadang-kadang pengrawit menika nuwun sewu mboten umuk, mboten sombong menika rata-rata sarjana seni, ugi wonten ingkang magister seni. Nah, niku. Sing ngladeni kula teng wingking kula niki magister seni niki wau. Ning piyayine nggih mendel, piyayine sopan, piyayinipun nggih ganteng ning ora gembagus ngoten niku. Mas DH Bayu Aji ya. Elak tenan Mas BH Bayu Aji. DH Bayu Aji. Iki apik lho iki, nang iki lho masuk iki. Ayo. Ayo nggih. Aja kuwi kancane kae. Justru sumehi kanca-kanca mrembet-mrembet kaya apa iki jenenge paralel lah, paralel. Ayo ngono kuwi. Nggih. Matur nuwun Mas Bayu, terima kasih. Nggih. Dene waranggone ingkang suwat ning dalu menika wonten Jik Luk 456. Wah nggih. Jan cocok tenan wiwit saka kulon piyambak niku cilik kaya simpingan saya ngetan saya gedhe. Wiwit saka Mbak Winong yen cara wayang ya Janaka, niki Janaka nggih. Terus Mbak Mira iki kaya Raden kaya Prabu Kresna. Nah kuwi. Terus Mbak Wanda iki Anoman. Si kethek putih. Nah ya. Putih atine dawa umure lho Anoman kuwi. Nah, terus Bu Kesi cara wayang ya Gatotkaca. Gagal total kakian cocot. Aja omong sing kasar ngono lho ora. Iki ning ngene desane Maratuwa aja kasar-kasar. Ora apa-apa kasar wong sesuk wis mulih, Dik. Niku terus kalajengaken Mbak Tri Hastuti niku cara wayang niku nggih Bratasena. Mergo tangane mang pirsani. Niku hobine Mbak Tutik niku. Bratasena tangane. Ayo. Ngerti ra nang tangane Bratasena piye? Hah, kuku pancen ngono kuwi. Ngerti ta? Ngono kuwi. Kuwi karmane Mbak Tutik kaya ngono kuwi. Dapuk wayang wong. Ya. Lek Mbak Lia Sundari niku wah jan kaya Werkudara Bedhil. Nggih. Mula Werkudara Bedhil iki Werkudara sing dhuwur rada ndangak ngoten nika lho. Werkudara Bedhil. Nggih. Mula ngranten pengrawit gawe rantaman klenengan kok sajake tanpa kencan muni bedhil tenan sirahe.
Lek bedil ngangge mripat sret. Mbak Wino ingkang mepet niki saking wewengkon desamu ndi, Nduk? Nang pojok Kecamatan Campur Darat nggih. Pojok Campur Darat menika. Menika kapernah putra pulunanipun Bukesi. Ponakan nggih. Yen karo Bukesi iki ponakan, yen karo kowe penakan. Ya. Suarane penakno lho. Buktine juara. Ya, apik temenanan. Wah, aku melu megeng napas pas dheke palaran gambuh. Ayo weh. Jan iso kolak kewalik. Ayo. Jene wong ndredeg kok ya. Ini suarane apik tenan. Tas. Lah, kalajengaken menika Mbak Mira. Mbak Mira jangkep sinten Mbak Mira? Mira Eka Sumber Kencana sinten? Azizah Miraj Nanda. Masya Allah, Hafifah Mira nak. Mau ngarepe lho. Jangan samakan aku dengan yang lain. Apa ngarepe apa mau, Mbak? Azizah. Oh, Azizah. Yeah. Azizah Mira Nanda. Mira Nanda. Aslinya Miraj, Pak. Ning mboten wonten sing nimbali kula Miraj. Oh. Nami kula aslinya Miraj. Bang Kamit niku kersa miras. Mirat. Benten Pak niku benten Pak niku Oh, benten. miras non halal kula mira ingkang halal. Wingi hari wayang ning pendopo isi Surakarta tak kancani mburi kelir. Apa iki, Bang? Banyu putih. Ayo. Menika aslinipun saking Nganjuk nalika kula tasik riyen asring laris teng Nganjuk nika riyen. Niku mesti Mbak Mira kali kancamu sapa kae, Mbak? Oh, riyen Mbak Nita. Mbak Nita niku mesti bintang tamu cilik loro ngoten niku kaya. Sik umbelen riyen. Sik umbelen, kelingan aku umbelen. Angger kok Asik nyinden ngono jenengan malah mak serot. Nembang ya, Nduk, suwentruk. Bareng ngono malah disebul malah mlembung. Ayo ngono. Jan nggih. Sakniki pun digarwa kalih adi kula. Wah, jan mawa pitutur luhur. Ayo, tenan, wis marem pokoke nang kene santai wae ya, nggih. Mbak Mira ya. Wis aja enek sing piye-piye. Kanca-kanca pengrawit itu ora tau nggodha sinden mboten. Anu to, pengrawite ketingale alim-alim nggih. Alim. Lek bar gara-gara kabeh ndingkluk sedaya. Turu. Mung enek sing siji celak-celuk karo tulah-tuleh. Mam. Ayo ngono kuwi. Nggih. Titelipun napa Mbak Mira? SPD. SPD. Nggih. Sarjana pendidikan. Nggih. Oh, nggih. Kok mboten dados guru mawon? Nggih niki insyaallah tasik badhe sekolah malih. Sekolah melih? Nggih. S2? Nggih. Syukur. Pangestunipun. Nggih, S2. Yen perlu nganti S3. Ya. Nggih, sare kula S4. Sempat ya apa selumun, selamat. Apa kuwi? Ayo. Singsut. Nggih, amin ya rabbal alamin. Lah, ini adalah idolanya para pengrawit dimanapun. Penyanyi sedet, padet awake. Luar biasa kaya ngono kuwi, Mbak Wanda. Lah jenenge Wanda. Wanda yen ning wayang Wanda. Dadi wayang apik utawa ora gumantung wandane piye. Ha kuwi. Ya kuwi sing jenenge Mbak Wanda Mara. Nah niku. Wanda niku tegese apa ndak? Wanda ya apa? Wanda niku anu, Pak. Wajah. Nggih. Mara. Amara to, Pak. Mara. Oh, komplite Amara to? Nggih. Oh, aku ora ngerti lho. Iya. Wajah Amara. Aki tidak Mara ki cantik. Lho ora cantik malan. Piye? Amara niku asmara, Pak. Jadi wajah yang penuh asmara. Pripun Mbah Wir? Oh, Mbah Wir ngopo ditawakne? Apik tenan wajah yang penuh asmara. Ayo, padha karo Bu Tutik kae wajah yang penuh dengan letong. Lho tak kepruk lho kuwi melu Madangkarai wis lawas dhewe lho kuwi ora. Ora aja ngenyek letong lho, aja kleru lho, aja kleru. Letong itu adalah pupuk apa organik ya.
Pupuk organik, tandurane para kaum tani kene iki lek ora enek pupuk organik, ora bakal iso dadi tanduran sing ijo royo-royo. Oleh karena itu, tepuk tangan untuk Letong. Ayo, elah. Bagus. Nggih. Mbak Wanda wau saking Laladan Ngawi, Jagaraga. Jaga niku ngopeni, raga niku awak, mula awake diopeni. Ngibarate kaya kembang sing lagi megar. Ngibarate kaya buah-buahan sing lagi mateng nika, aja nganti dipangan karo codot-codot sing ora tanggung jawab. Nah niku. Wis pokoke ngono kuwi apik Wanda Mara. Selanjutnya iki yang tidak kalah ini Wandanya. Ayo. Bu Sukesi Rahayu Wanda. Ayo nggih. Iki asli saka Tulungagung biyen wis dadi waranggana viral. Piyai kene mesti do apal lek sok mirsani Pak Anom pentas ning Tulungagung. Anggere nek sinden sing muni nggih Pak Dolong, ya kuwi Bu Kesi. Ya, saiki putranipun sampun sekawan. Ya, kok sekawan. Gangsal. Gelar Brahma Rambu Rangkung tambah siji anak angkat Arif Nglumer. Tak kepruk kowe ora aja tambah-tambahi dhewe ora. Aja, Ani ndak nesu. Nyuwun sewu Pak Dalang. Apa? Tak kira anakku yang kelima iki lek sampean lho. Lah ngapa? Regane sing papat kuwi disapih penak, lah sing lima iki ra kena disapih lho. Ayo, mbuh aku kaya ngono kuwi. Aku padha karo kuwi mau lho, kluthuk mau lho. Ayo. Umum, ayo. Ayo, wis. Mula aku nuwun sewu angger ngerti bojoku iki lagi kerokan kaya macan ngene bah sewedhi aku. Ayo, mula tak penging kerokan, rasa kerokan Bu Kesi. Ngono kuwi wong lanang iki malih piye sayane lek awake saya lemu. Lemu jane ra masalah, waton-wetenge ora mblenduk ngisor. Mblenduk ngisor dobel no. Dhuwure jane nek mblenduk ning ngisore nek mblenduke neh. Ayo. Kowe kudu olahraga, kudu diet kaya ngono kuwi. Kuwi tandon swara le. Titenono kaya Bu Kesi kaya Mbak Lia mblenduk ngisor kuwi. Mula suarane ya bergas apik kaya ngono kuwi. Iya, hidup mblenduk ngisor. Bu Kesi saking ngentrong campur darat. Jan luar biasa. Kalajengaken menika Mbak Tri Hastuti Retnowati. Wah, jan piyayi le cantik nganti kaya Ariel Tatum. Lambene niku lho le padha le sensual kalih Ariel Tatum. Semokot ayo. Cokot kirek. Apik ngono iki nglukis ngene angel lho, kaya winong barang dandan nglukis nggen alis, nglukis nggen apa lambing ngene angel lho ngono kuwi. Mula aja disepelekke waranggana iki pancen ya modale arep nyinden ki pirang-pirang. Minangka pamungkasing Paseban iki. Kapan-kapan yoga ya dilukis raine apik. Tong wae ndut ndingi kae. Cukup, iki cira-cinem apa patmo. Ingkang minangka pamungkasing Paseban menika Mbak Lia Sundari, made in saking Sragen, aslinipun saking Mataram utawi Ngayogyakarta. Nah, menika. Ning sampun hijrah dipun palakrama kalian kadang kula Anem Ki Dalang Aji Tanda Utama. Menika dados pernahipun dados putunipun Ki Ganda Darman. Mula ya lek nyuwara iki semune ra umum. Ayo Mbak Lia, Putri Solo niku leh temenanan. Apike jan wah dasare kepara nyata. Ayo. Nuruti karo anak-anakmu Caksi Lover mau direwangi adol lho kuwi Mbak Kiki saka Pati, Anindita iki saka Cirebon. Ayo. Terus si Nadia ki masalah Kalimantan Timur. Ayo. Dan usul tekan kene mung arep njaluk kadung tresna. Ayo. Dipinangkani. Muga tak aturake sing monitor neng streaming mligine Arif Nglumer. Ayo. Bu Kesi dibawani nostalgia nalika sampeyan karo aku mbiyen lagi karonsih sampeyan nate yasa bawa bawane kadung tresna nika Bu Kesi. Nggih kuwi. Nggih. Enggak. Karonsih teng pundi? Hah? Karonsih teng pundi? Pindah-pindah.
Nggih, teng panggung, dari panggung ke panggung ngono lho. Mangga, Bu. Katresnan ning nyatane tek enek sedih-sedihe to, Gong. Heeh, pancen iki ndek ben digawe Bu Kesi iki pas aku karo Bu Kesi lagi tukaran. Tukaran kae wis ra arep pethuk selawase omonge ngono kuwi. Ning bake ya kuwi, kata orang cinta itu indah. Namun bagiku sangat menyiksa. Kae. Sapa? Meli Guslo. Ha iya ngono kuwi. Ngono kuwi. Ning sampean tak kangeni ya seneng to? Zaman semono sampean tak kangeni seneng apa ora? Aku ora kelingan pas kuwi aku mendem. Mendem katresnan ngono. Aku diseret karo pipa tok mbiyen aku. Wah, senengane iki. Mas aku turu pinggir dalan udan bareng apa enak. Pengalaman yo pengalaman ngono kuwi. Nah iya. Pak Dalang. Dalem. Niki dalu niki kula matur nuwun sanget lan marem ati kula saged sowan wonten ing Gondosuli. Matur nuwun kalih Pak Lurah Daruno, Ibu Lurah lan sedaya warga masyarakat. Nyatane tasik kepareng nenggani nika kepara anak-anak muda tasik cinta remen kalih wayang. Nika teng pojok nika kula salut ket sonten wau kula mengamati. Ternyata Gondosuli banyak anak muda yang memperhatikan wayang. Nika jojo anu generasi adik-adik pedalangan nggih, ndalang nggih Mas. Dalang-dalang. Sing lenggah mriku lho. Aja-aja engko anu dalang-dalang ngono kuwi. Wis mboten napa-napa. Hah? Panjak gacuk gacak. Ayo karo pengentir jangan asem. Ayo ngono ngene ya nggih. Makasih Mas, makasih. Sapa neh sing bakal mbatutne tongkat estafet wong jenenge wong urip ki lak gentenan ya, Tru. Iya. So sing laris ndek ben ki Pak Anom, Pak Mantep panjenengane wis murut ing kasedan ditutupne sapa ngono kuwi. Tutupne sapa neh aku karo Pak Kangko, Pak Sigit, Arif Nglumer. Kuwi ora melu. Yang penggemar kuwi. Oh iya. Bar kuwi engko tutukne neh karo adikku Firdan, karo sapa meneh Akbar utawa sapa meneh terus. Dadi jane apa kuwi wong urip iki gentenan. Ha ya lek ngerti gentenan, kowe kudune lek golek bojo aja ayu-ayu. Kowe lek mati digenteni kancamu kowe susah kowe sok.
Omongane elek ora. Tenan kuwi tak omongi kuwi bener ngono kuwi. Wong urip iki gentenan. Ha iya. Mula lek dadi dalang kaya kowe barang iki aja kok terus apa-apa kudu sing dalang kowe, apa-apa dalang kowe. Ora, buktine sok aku hari wayang ning nggen kampungku kuwi 3 dina kuwi sok 28 29 30 November. Kuwi aku ya blas ora dalang kuwi sok. Lho, pertama sok arepe njaluk tulung mahasiswa 28 terus 29 kuwi engko awake dhewe wayangan dhewe ning Medion sing ngisi wis enek. Ya, sapa? Arif Nglumer. Sapa anu kuwi saka tari-tari dan juga teater. Terus tanggal 30 kuwi ya siswane Mas Ajimas kuwi arep tampil kabar. Ayo. Kabar ujian kabar. Ayo ngono kuwi. Elok temenanan. Ayo wah jan jos tenan. Heeh. Makutha Rama. Ayo. Anakku gelar maju nganti rapi tak paku sirahe. Ya aja dipaku ngangge ilmu sing apik ngono kuwi. Ya. Pokoke ora entuk anu lho, peh anake sing duwe sanggar diapik-apik ora oleh Jim wis. Santai wae lek pancen elek ya elek, apik ya apik. Ya siap, Pak. Emang wis ora to langgame? Durung. Urung. Aku gampang lalen, ndemben ya ngono kuwi. Ono tiwasanu kuwi ning kamar iki wis ora urung. Ayo lali rong salat. Sampean ki lho, aja kaya ngono kuwi to, ngisin-ngisini aku ditenggani kali ibu-ibu perangkat tasik kepareng pinarak, bapak-bapak perangkat baju merah batik tasik kepareng. Nenggani panjenengan, aja ngisin-ngisini ngono to. Aku tahu kok bae urung. Ayo nggih. Lek kuwi ketoke akeh kancane. Akeh nggih nggih. Apik-apik tenan. Kan ugi titip salam Pak Dalang. Sinten? Niki wau Mbah Lurah Macan Bang. Nggih. Pak Warkamto ugi nenggani ning mresani lumantar streaming. Nggih, matur nuwun Pak Lurah Macan Bang. Nggih, sembah nuwun lan sedaya kemawon para pepunden-pepunden pedalangan bakale spektakuler tanggal 20 November. Monggo berbondong-bondong wonten pendopo Tulungagung ing ngasta menika Pak Sun Gondrong, Pak Minto Darsono kalian Pak Eko Presdianto. Lho, jos kabeh kuwi. Heeh, temenanan. Pokoke berbondong-bondong solek ade prayo melu nonton. Ayo, ndelok sinden Sekar Gadung. Aku tak linggo sanding sing gender. Ayo. Layak Daryanto rumah aku rambutnya ra putih-putih. Ayo nggih. Hiburane nggih. Monggo. Apa ki lagune? Kadung Trisno. Ayo nggih. Monggo nggih. Selamat wis katon tejane yen
Dados para lenggah, kula kaliyan Bu Kesi menika pancen renggang gula kinepyur pulut. Merga napa? Menawi tanggapan ngeten iki nggih bareng. Mangke teng kampus ndelalah kantore niku nggih sami. Wonten jurusan pedalangan menawi kula niku mucal praktek pedalangan, yen Bu Kesi niku tembang kalih karawitan pedalangan. Lah teng kantor niku kok ya disetting. Kursine niku nadyan tok adoh kula kalih Bu Kesi adu arep. Lurus ngoten niku. Heeh, ngono kuwi. Kuwi ora kena dipindah. Ya, ngono wis kaya ngono. Wis matur nuwun nyuwun pangestu karo sedaya para lenggah ing Gondosulu, Pak Gondosuli, Pak Lurah Barang, Bu Lurah, lan sedaya para warga masyarakat. Muga-muga anggene bebrayan awake dhewe iso diparingi sakinah mawaddah warahmah entuk wahyune jodoh nganti kaken-kaken ninen-ninen. Amin, amin Pak Dalang. Amin. Nyatane lho Pak Dalang. Pripun? Sampeyan yen ora tak tutke ning ngendi-ngendi yo nyamari tenan kok. Lemari. Membahayakan. Ora. Profile sampean niku profilmu iku medeni. Yen ora ditutke wong wedok, ora ditutke bojo iku sok medeni, iso ilang, ora mulih. Ah iya nggih. Ya, Pak, Pancen ya. leres niku nggih, nggih. Oh. Mas Dalang niki disusul Mas Tewel lho, mantan pengrawit Madangkara Wah. lawas niki. Pundi? Lah niku Mas Mas, Tewel. nang ndi? Walah Mas Tewel Okvita Dewi masalah. Udu jeneng Mas Irwan kuwi asmane. Mas Irwan le. Mas Irwan kuwi mbiyen ya Madangkara walah temenanan wah. Masaku mbiyen penyiter yen ora Mas Tewel ya ora. Ha iya, saiki wis diambil alih karo Mas Deni, heeh. Mas Deni iki manggon ning Saron iki mung ngenggoni tok, sing penting nyiteri kuwi. Ha ya. Wis pokoke lingguh kono, ha ya. Kok tabu monggo ora ya monggo, sing penting nyiteri. Ha iya, wis luar biasa. Ugi ditenggani kalih Adi Mulanang saka Blitar, mau tak sama-sama ya kaya Patrick ya. Bener enggak iku ya? Oh iya, kae ning kono karo pacare. Ha iya. Trik, Rene Trik. Iya, Mas. Ya ngono wae nggih. Karo sapa, Trik? Ya, Mbak, Mas. Ha iya. Kuwi ponakane Pak Rudi Gareng sing wingi wis berpartisipasi ning Hari Wayang kok. Ha iya, makasih pokoke. Terima kasih dulur-dulur pedalangan karo Mas Firdan barang sing semangat, Mas. Kula memantau jenengan niku sangat cerdas dan gemar dengan proses, wis to. Anggere prosese niku plus bakale dadi seniman sing plus. Niku ngendikanipun Ki Entus Susmono rumiyin. Nah, ngoten niku. Wis makasih luar biasa, nggih. Mas Tewel juga lenggah, Mas. Wah, kelingan biyen ya was rabi sing mayang ya awake dhewe sak kanca. Ha iya nggih. Wayangan ning ngisor panggung kok iso dalan. Ha iya. Dadi aku ndalang ngisor kowe nek ceri liwat. Ha iya. Iya, Iki sesideman coba kaya apa? Tak nyuwun pambiyantu karo Mbak Mira karo Mbak Nanda. Ya ndak aja mung sodok sedekap-sedekap wae. Ayo. Angkluman kelamun wae. Ayo, dah loro coba sak bawane. Menik-menik kabeh. Jos kabeh. Ayo. Karyane Mbah Sukron Swanda sesideman. Ayo. Nduk berdiri menyat. Ayo coba kaya apa. Monggo menika sinden-sinden Madangkara sakniki kados mekaten Mas Tewel. Ayo. Lek mbiyen kan ora tau seragam kek gelungane iso dhuwur-dhuwur ngono mbiyen. Nggih. Apa Mbak Mira mang disi Mbak bawane Mbak. Ayo. Pekik iki apa? Pekik iki tegese ganteng, derek piyai kakung sing ganteng. Sapa, Gong? Arif nglumer. Wis. Nano. Amira.
Kakang lho. Ngendikane niku wau cakepane Kang olahraga. Oh, salah. Lah iya to. Nggih. Kang olah sanggama. Budaya. Budaya. Saya menyesal. Sing jenenge wong nabuh gamelane padha karo sanggama, saling mengisi. Yen kancane kleru ditutupi. Lah ngono kuwi. Ngono masamu. Ora mungkin kok kancane salah nek kapok kowe, ora mungkin. Tutupi langsung. Ora ya. Pamane sing nembangin delalah kenggaluren, irama kendang ya mesti dikendhoni ben iso engko gandeng meneh. Lah. Mbak Mira suarane mirip kaya Mbak Wiwit Widayati. Ayo. Tenan, Mbak. Ayo. Jana. Nggih. Kang olah budaya sawan aneng kutha Huk, oper Mbak Wanda Amara. Gawe apa? Disingkat Wanda Amarai WA. Ya. WA itu tegese Wanda Arim Glumer. Wes, ora wong aku. Ayo. Nggih, Mbak Wanda, ayo. Suarane halus, atine ya halus, ya. Selendang. Hai. Kuning. Saking pundi, Mbak? Kang saking Oh, Mbak Mira, ya. Swara kurang permono. Swara kurang permono. Ning wasesa ngungro. Ngungkrung sinten Mbak Mira? Nggih bendarane. Lah pripun? Kaya anggerene sinden anyar iki kena bahan ya iki. Nggih. Apik bendarane, biyen enek ngungkrum sinten Mbak? Kirangan. Ngungkrum Arim Glumer. Nggih ngoten niku Mbak, napa? Nggih. Dadi kula nggawe pertanyaan jawabane ngangge tembang jenengan ngoten. Walah. Nggih selanjutnya ngoten niku. Berarti jawaban kula niku wau leres. Nggih. Mboten lepak. Mboten leres ngoten niku leres. Ning le mangsuli ngangge tembange ngangge bawa wau. Oh alah. Nggih, ngoten nggih. Hai baleni. Ngungkrum teng sinten Mbak Mira? Ngungkrung marang bendara. Dyah Sulistya pijer pripun? Dyah Sulistya pijer ngincangake alis. Ya awakmu ndak. Terus tresno sesideman pripun ndak? Ayo. Ayo. Terus tresno sesideman.
Ayo. Wingi Pak Heru bar curhat karo aku. Ayo. Mambengi, heeh. Aku ngendang males, Pak. Kanca-kanca ra manut karo aku. Lah pancen suasanane kaya ngono, aku bingung kok. Bingung aku. Ayo, nggih. Mangga. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake Laras wonten YouTube panjenengan. Pak Sianto dalam kasusingan. Bapak-bapak Satpam isi Surakarta. Panjen piyayine ya berekspresi. Ayo. Wanda ya tanpa ekspresi ya wong. Wes musuh model wong wedok ngene wong lanang iso kewirangan. Ayo. Wanda cantik sekali dhe meneng ae. Isin dhewe. Ayo. Matur nuwun karo panitia sedaya kemawon ing Gandasuli. Wah luar biasa anggenipun paring pakurmatan dumateng kula sak kanca saya-saya dipun dukung sound system ingkang elokipun kados mekaten luar biasa menika sonipun.
dan bergas temenanan. Mbah, ya wis mare kerasan le nyambut gawe. Mergo pancen pati uripe 60% pertunjukan wayange ditentukan dari sound system. Ha iya bener pancen kaya mengkono. Mula kuwi penting kaya ngono baku. Heeh, tenan. Elok jos temenanan. Mambengi aku ndodok kotak iso kaget dhewe. Iso double dok. Ayo. Ya kaya ngene nggih nglatih kepekaan. Lah ngono kuwi. Mula kuwi ujian nggih kanca-kanca jebul lulus tenan. Dadi ora mung gur godhog tok nabuh ning angon rasa karo adu kecerdasan. Mula kalau mongso wingi kowe kan ngungkut matine Sumantri sampak sesek mongko tlutur arepe limbuhan kowe muni Kusumawijaya ora krungu sing nabuh kuwi. Kowe wis saka Mas Danang apa kae? Jangan teh. Tekan gini gapu apa ya sangono? Tekan gini Mas Deni ya Ayo. Kalau penting son cetha kaya ngene penting baku. Iya, jos. Mbak Trihastuti, sik, ayo Mbak Tuti. Nek ora elaelono ora. Ayo. Iki Mbak Tuti engko elaelo terus winong iki terus iki wae sapa? Wah. Gandrung lho gandrung iki wae sapa? Tuti berdiri Tik. Wah, artis kita. Tadi malam dia itu enggak begitu semangat, ayang. Pak ya. Ayo. Mbak Trihastuti Retnowati saking Ngawi. Monggo Cak dipun aturaken elaelo niki cara lawas ndudahi mutiara kependhem. Ayo, nggih. Yuk, diaturake. Cacos. Biar
Dewi Citrawati. Ngosek. Ora halus kaya. Ya nang gitu tutupan nang. Nah, awakmu gitu tutupan iki walah ora. Iya ilen jembenake kaya ngono dan. Kalau tutupan di spotting nggak Pak? Hah? Kalau tutupan di spotting nggak? Rasah ya. Ya udah. Ya udahlah ya. Aduh dengkulnya. Apa ora jelas aku ki mau ngomong kamu. Dengkulnya. Dengkul. Dengkule ngopo? Dengkulnya keju Pak. Oh. Iya. Kan kalau duduk buat tumpuan kan Pak. Jadi dia kayak sakit. Ayo. Dengkule kulino ditetesi lilin ya ngono kuwi. Kok lilin Pak? Hah? Kok lilin? Loh, sampeyan ora ngerti to? Apa? Ketika awake dhewe ki awake keju, perlu hal yang hangat. Lah, lilin kuwi kak tetes nek cedhis, kuwi engko woh luar biasa. Oh. Percaya ya syukur, ora percaya ya malah apik. Ayo. Gandrung karyane Pak Anjarani. Ayo. Pokoke ngen gara-gara ndudahi mutiara kepenuh. Mau Putri Solo, aku pas layat ning daleme Pak Anom nyuwun prisa kalih pepunden abdi yang mengaransemen adalah Pak Suwito Radio. Wah ya. Duetnya sama siapa ini saya? Oh, AA. Oh. Oh iya. Baik. Iya dah. Ayo. Kok tumben panjenengan kok mood nyanyi? Kok mood nyanyi? Ora biasane kowe to sing anu. Hah? Sing nyanyi maksudnya. Sing nyanyi no. Maksudnya mood itu bukan ya Pak. Maksudnya mood itu ini loh, punya keinginan. Nah. Oh, suasana hati. Siji ndelok musuhe sapa, loro ndelok lagune aku apal apa ora. Lah gur iki apa jenenge wae sapa lah gur irung bangir gur bangsa ngono kuwi to karo iki piye ngono ki apa? Ya. Oke. Ayo, mula kaya ngono yo diaturake yo. Gandrung Winong Nawangsih coba kaya apa yo.
sepanang Napa niku wau Om Cahya alis kandel wae sepanang alis kandel ya duweku lambe menggairahkan wae sepanang sing menggairahkan aku bokong jebrot wae sepanang bokong jebrot ya duweku iki piye wae sepanang mestine ana sing duwe iki piye mestine ana sing duwe wae sepanang nang iki wae mestine sepanang ana sing duwe mene piye wae sepanang nang iki wae sepanang sing duwe ya ampun minang sawang seneng ya duweku Angger ngerti winong rumangsa koyo arep nglumer ora ya. Terima kasih. Ya nggih. Matur nuwun. Nggih.